Sampun samya lan kalian mirengaken siraman rohani aning saderengipun siraman rohani amargi wekdal menika jamaah Yasin kita niku wonten sing nandhang gerah. Alhamdulillah sampun sampun kunjul saking rumah sakit aning sing keadaan lagi lemes. Terus saking menika monggo dipun singguyung nganti doa wacan Al-Fatihah dumateng ingkang dipun tujuaken dumateng Mas Yanto. Mangke nyuwun tulung kalian Bapak Idam supados saderengipun ngaos apa niku maringi doa niku dipun pimpin tetep-tepaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Ila ruhi wa jasadi wa qalbi wa akli akhina fillah. Yanto al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mugi-mugi sedaya derek kita nggih khususipun Pak Yanto, sedaya derek kita yang lagi nandang gerah nggih tinggal diparingi kesehatan kali Allah, kesehatan sing saged manfaati lan barokai, kesehatan sing saged kangge ibadah. Para bapak jamaah Yasin tahlil istighosa ingkang kula hormati, Malik bin Dinar seorang tabi'in radhiyallahu an niku nate ngendikan ikhbis salasan bi salasin hatta takuna minal mu'minina. Cegahlah 3 perkara dengan menggunakan 3 perkara lainnya. Cegahlah 3 sifat yang tercela dengan 3 sifat yang terpuji. Hatta takuna minal mu'minin, sehingga kalian menjadi orang-orang yang benar-benar beriman. Wonten 3 sifat tercela sing kudu dilawan, kudu dicegah ngangge 3 sifat terpuji. Sing pertama al-kibra bitawadhu, sifat gumedhe, sifat sombong, sifat angkuh niku dicegah kalian sifat sing andhap asor, sifat tawadhu, sifat merendahkan diri. Gumedhe niku napa? Gumedhe niku rumangsa awake luwih apik timbang wong liya. Terus wong liya niku luwih elek timbang dheweke. Sombong niku cirine ngremehna wong liya. Sombong cirine ngremehna. Beda kali ujub. Nek ujub iku rumangsa dheweke duwe luwih akeh timbang wong liya. Makane ya rada mirip napa antara ujub kali sombong, padha-padha eleke soalé. Nah, carane supaya kita mboten gadhahi sifat sombong niki dicegah kali sifat tawadhu. Karena memang sifat sombong niki bahaya sangat saestu. Iblis saged medal saking kumpulane malaikat niku awale merga sombong, ngrasa dheweke luwih apik timbang Nabi Adam. Ana khairum minhu, aku luwih apik timbang Nabi Adam. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Jenengan ya Allah nyiptakno kula saking geni padahal Nabi Adam namung saking lemah. Nah, iku kan ngerasa dheweke luwih apik timbang Nabi Adam. Akhirnya ya diusir kali Allah. Sampai dadi musune Nabi Adam lan dadi musune kita sampai dina kiamat benjing. Nah, niku merga sifat sombong. Nah, cara nambanine, cara mencegahe nggih kanthi sifat sing andhap asor. Andhap asor niku karek malik tok. Nek rumangsa awake luwih apik timbang wong liya niku diwalik. Awakku luwih elek timbang wong
Iya. Lah niku namung mboten namung dadi ucapan lesan, nah, dilebokno ten ati, dilebokno ten rasa. Kaya wonten ulama niku kanggo ngelatih tawaduk niku ketemu sapa wae, ketemu apa wae niku dheweke rumangsa luwih elek timbang sing ditemoni. Sing ditemoni luwih apik timbang dheweke. Melampah-melampah ketemu tiang sepuh. Wong tuwa iku luwih apik timbang aku. Mergo napa wong tuwa niku luwih suwe uripe, luwih akeh ibadahe timbang kita sing melampah-melampah ketemu cah enom ya guneman ten ngene ati. Cah enom iku luwih apik timbang aku. Mergo cah enom iku umure jek cendhek, jek akeh aku umure. Umure cah enom iku jek titik, berarti dosane jek titik. Nah, aku sing tuwek iki dosane wis akeh. Melampah-melampah ketemu wong pinter iku luwih apik timbang aku. Mergo wong pinter ku eruh sembarang barang. Eruh apa-apa. Nah, aku iki bodoh ora ngerti apa. Ketemu wong sing bodoh nggih ngoten tetep nganggep wong sing bodoh luwih apik timbang aku. Mergo wong bodoh nek senajan nglakoni dosa niku disepuro kalih Allah. Wong bodoh mboten ngerti hukum. Tapi nek kita sing ngerti kok nglakoni dosa, dosane lek nglakoni maksiat dosane dobel. Nah, niku bahaya nih. Bahkan melampah-melampah ketemu hewan sing najis kaya asu contone. Niki ya tetep dianggep asu iki luwih apik timbang aku. Mergo napa? Hewan iku saelek-eleke hewan, bahkan diarani najis ten bumi. Niku mati pletas mboten nenten hisabe. Mboten nenten pertanggung jawabane. Mati ya mati gletak wis. Mboten nenten pitakon mungkar nakir. Mboten diceluk nang padang mahsyar. Mboten ditimbang amale. Penak wis urusane wis mari. Nah kita. Nah, ten pertanggungjawaban. Niku carane ben ngilangi utawa nambani sifat sing sombong kali tawadhu. Nomor kali wal khirsa bil qanaah, sifat sing tamak rakus apa-apa diroyok ditambani kalau sifat qanaah, sifat sing nerima ing pandum. Nek jare wong Jawa nerima ing pandum. Mergo sifat rakus niku enten kalih maceme. Enten sifat rakus niku sing elek, sing madzmumah. Enten sifat rakus niku sing terpuji, sing apik, mahmudah. Nah, sing sifat rakus sing elek niku sing urusan donya. Nek urusan donya elek. Wis duwe mobil siji, cek pengin mobil loro. Wis duwe toko siji, pengin toko loro. Wis duwe bojo siji, pengin bojo loro. Ha iku lek masalah duniawi elek. Wis duwe omah siji ndek lek napa niku guru-guru nyontono niku wong rakus iku kaya wong lagi mamah roti. Terus tangan tengen yo nyekel roti. Tangan kiwa yo nyekel roti, tapi jek njaluk rotine kancane. Padahal padha-padha roti. Wong sing nang cangkeme gurung dilek jek njaluk ngeroyok wae kancane. Iku wong rakus. Niku sing elek. Nah, enten rakus sing apik. Rakus napa? Rakus masalah akhirat, masalah ibadah. Masalah ibadah niku rakus maksudnya ngerasa kurang. Salatku sakmene tok kurang tak tambahi. Nah niku apik. Maca Qur'anku sakmene tak tambahi, kurang aku tak tambahi maneh. Apik. Sedekahku sakmene ngerasa kurang tak tambahi maneh. Apik niku. Nah, makanya lek barang-barang ukhrawi niku nggih napa ditambahi kok sing kesunahan-kesunahan fadhail ditambahi nu tambah apik. Zada mazada apa sing dawuhe Sayyidina Umar niku. Apa sing mbok tambahi ya iku sing luwih apik. Ditambahi tambah luwih apik. Nah, cara nambanine napa niku lobo rakus dalam hal dunya
niku karo nrimo ing pandu. Karo duwe keyakinan nek kabeh rejeki duniawi nggih niku sampun takdire Allah, sampun kodok kodare Allah, sampun bagian pestine saking Allah. Kados Sayyidina Ali niku dawuh rezekiku gak mungkin ditampani wong liya. Lah rezekine wong liya ora mungkin nyasar nang nggonku. Mergo wis enek pestine. Rezeki kita yo ku alamate ten kita mboten mungkin nyasar. Rezekine wong liya mangke ya dumugi ten wong liya mboten mungkin ten kita. Sing mboten saged kita tandangi niku masalah ibadah. Nek ibadah mboten saged dipasrahno wong liya mboten saged. Ibadahku ora mungkin ditandangi wong liya. Mula aku kudu ibadah dhewe mergo ibadahku gak mungkin ditandangi wong liya. Salatku dikerjakno wong liya, zakatku ora. Aku duwe kewajiban zakat, duwe kewajiban salat, duwe kewajiban poso ya kudu aku sing nglakoni wong liya ora. Umpama kok mati nang kenten hukum piyambak, tapi sejatine mboten asal. Nah niku carane Nabi. Nomor 3 sifat hasud wal hasada bin nasihati. Sifat hasud niku sifat iri dengki. Iri dengki niku ra seneng ndelok wong susah, ndelok wong seneng, tur pengin kenikmatane wong liya niku ilang sangka wong liya niku. Nek kenikmatane wong liya pengin pindah ten kita niku namine maling. Nggih, namine maling iku ya elek. Tapi luwih elek maneh wong hasud. Nek wong maling kan ndelok pedane kancane apik terus pengin dicolong cek dipek. Tapi wong hasud mboten ngoten. Ndelok kancane duwe sepeda apik, ndonga ben sepedane ilang. Ndelok tanggane duwe mas-masan, ndonga muga-muga dibegal wong. Duwe ndelok kancane duwe mobil anyar, ndonga muga-muga ditarik leasing. Dongane elek. Makane sampai enten surat Al-Falaq niku kita dikengken nyuwun perlindungan ten Allah saking eleke wong hasud. Wa min syarri hasidin idza hasad. Saking eleke sampai kita dikongkon Allah, dikengken Allah kongkon nyuwun perlindungan. Karena diatasi dhewe mboten saged. Wong iri diatasi dhewe mboten saged, kudu njaluk pitulungane Allah. Mergo eleke wong hasud niku sumebar. Nah nek wong napa niku bisa menyebabkan fitnah-fitnah liyane wong hasud niku. Wong iri niku ndelok wong liya niku mesti paling minimal nggih ngrasani akhir. Ndelok kancane sukses, ndelok kancane penak iku akhire dirasani. Engko mari ngono ya apa carane sing apa kancane warunge tanggane apa usahane tanggane niku ben bangkrut ben rugi. Niku dongane wong hasud mangkane elek. Nah kita niku kali Allah digengken berlindung saking eleke wong sing hasud. Mergo wong hasud niku masyaallah penyakite nular ya merantak-merantak. Iso nyebabno sing liya. Sing asline tanggane gak hasud mergo melok dijak rasan-rasan, akhirnya dadi hasud pisan. Nek maling kan ora ngajak-ngajak wis, maling dhewean jupuk dhewe kok cara kenek dhewe. Nek hasud mboten. Nah niku mugi-mugi kita dislametno Allah saking sifat-sifat sing madmumah, saking sifat sing elek. Tur kita diparingi Allah saged netepi sifat-sifat sing terpuji, sifat-sifat mahmudah. Wonten kang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, saya singkat kami